Wilujeng dalu ki warga Simokerto nggih. Leres. Nggih wilujeng dalu ki Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun, ugi bapak-bapak panitia, juga ugi sabu sedaya wilujeng dalu. Nggih. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis Sambursari. Semoga Kang Mas paringi tombo Kang.
Roger. Wilujeng dalu Mas Wijono. Dalu. Wilujeng dalu. Nggih. Gagu ae. Lah nggih Roger. Nggih, alhamdulillah no. Nggih Mas. Kalau peniki penontonnya membeludak banget. Alhamdulillah. Wis pokoknya di depan Anda belakang. Nggih, selalu padat merakyat nggih Mas nggih. Alhamdulillah. Niki nembeten mriki nggih Mas. Heeh. Nembe. Nembe kaya. Nggih. Tahun ngajeng malih nggih Bu, Pak. Nggih, lek malih kula dongaken mugi-mugi kathah rezekine amin. Amin. Atau blaine amin. Amin. Amin pokoknya. Sebagian niku wau ning Nyantika. Nggih. Sampun ngaturaken tembang kangen. Tambah kangen Mas. Tembang kangen. Aku mau mengambil sing ngarep iki yo Mas. Lah nggih. Bola-bola sabu selalu terkendali dan aman. Nggih, matur sembah nuwun sampun hadir. Nggih. YouTuber yang meliput pagelaran kali niki. Matur sembah nuwun, kemarin juga meliput, sekarang juga. Wis pokoke nanti ae ditutno. Nggih. Gino saderenge minangkani pamundutan. Nggih Mas. Yuk dikasih kesempatan barangkali wonten apa mboten nggih jarake kok waktu. Nggih. Niki wau kula dikasih tahu untuk Bapak Polo nyuwune gerigis. Oke, Pak Polo. Ya, siap-siap Hello City ya. Oke. Nah, mulai nyanyi pas sari manis. Loh lah kok kencing manis. Nggih. Pundi piyantune Bapak Polo? Nah, iki aku yo gak ngerti iki panitia sing iki, Mas. Panjenengan Bapak Kepala Dusun, Bapak Polo. Kula aturi mingga, yuk. Monggo Bapak. Tembange kang dipun gerigis. Gerigis. Sekalian mingga wonten saksana pagelaran LBWJ. LBWJ Indonesia nya. Pundi? Mboten enten? Cuman di niku WA. Bapak. Ayo lagune dilayani mawon no. Nggih, gerigis. Semoga Bapak. Sambil menunggu panjenenganipun Bapak Polo. Yuk. Niki ta? Oh niki. Nggih, jenengan. Alhamdulillah, senonton full nggih. Tahun ngajeng jenengan usahaken Simokerto Budi Wijaya malih nggih. Setuju? Alhamdulillah, monggo. Oke, sampun dongakno mawon nggih. Mugi-mugi acara niki lancar dari awal hingga akhir. Kula suwun niki wau dari pihak Budi Wijaya pimpinan niki wau menyampaikan bahwasanya penonton yang di sekitar panggung itu membludak. Kula suwun dijaga ketertibanipun nggih Pak nggih. Nggih. Dewe niki seneng-seneng nggih. Nggih, pun lanjut grigis Mas.
seru Riko Talisa aduh ojo dong jodoh sing biasa lihat yo barang-barang berdiri saya kilo Haji Audio Fortuna lagi ayo karian kurang manis sampai wes yo wengi dong dipikir opo ayo kariane kurang manis omnya iku asik wes yo wengi dong dipikir opo terasa goreng satu dan goreng saya suwi antar duduk oh tahan dirasa yo lodro Dewi Jaya karimani kurang manis omnya iku wes yo wengi dong dipikir opo ayo sekali lagi tangane karimani kurang manis omnya iku wes yo wes hang dipikir opo goroso kari manis kurang manis omnya iku
yo ang dipikir apa rasa pun Pak nggih. Terus campur sarine terus. Oh nggih, monggo sportif nggih. Mboten usah munggaten isor mawon. Nggih. Nggih, siap. Matur suwun Pak nggih rawuh. Kula selaku Kepala Dusun Simokerto mengucapkan banyak-banyak terima kasih sahabat-sahabat sabu semuanya nggih. Oh nggih, nggih. Kense bendarae tasih teng nggih nggih. Nggih. Nggih no. Lho, Bapak Kepala Dusune. Nggih. Diatune ganteng. Nggih. Setil penampilane. Nggih, Mas. Sopan banget, aku seneng. Nggih, alhamdulillah penontonnya masyarakat nggih kompak. Kompak. Nggih, Simokerto Mewah. Istimewa. Oh, kurang kompak. Simokerto istimewa. Nggih. Nggih pripun tasih wonten? Pun. Jenengan menawi wonten, Mas. Nggih. Niki wonten awula, request dari belakang no. Nggih, Mas. Dari penggemar setia Desa Segodo Bancang Tarik Sidoarjo. Pun lali tanggal berapa, Mas? 31. Aku coba takoni nek pas hari kata urung. Nggih. Tanggal 31 pinangi wonten daerah Segodo Bancang. Yes, iya Bapak. Heeh. Yuk lagunya ning Ika Rempong. Ika Rempong. Nggih, sing trundung tatak. Nggih. Pria. Tidak banget. Nggih. Oh siap, juga ada kawin kontrak. Si aku tak berantem karo iki ya. Oh nggih, niki selalu pokoknya wis. Wis nang. Ayo nang. Nggih. Terserah jenengan mawon Oke. apa. Pria idaman Mas nggih jauh-jauh mriki. Oh ngoten nggih. Protes. Nah. Nggih Mas. Nggih atur salam dumateng yo. Niki Karempongnya Indonesia. Kilo barangnya. Digoyang kembali yo. Lodrok. Budi Wijaya. Aduh. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku mabuk kepayang. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku rindu siang malam. Juga wajahmu yang teramat tampan akan selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang yang idamannya gadis sepanjang zaman. Sungguh sukar dicari masa kini orang sepertimu, pria sejati. Bagaimana aku tak bahagia berdampingan denganmu, hai kekasih.
berdampingan denganmu hai kekasih. Sebuah lagu pria idaman. Saking apale sampai lali-lali aku, Mas. Lagi wong ini kok dedinya. Lagi. Aku yo gak berani. Oh, nggih. Aku tinggal terima gitu aja kok. Iki sebangun iki Karempong. Sampun menekani pawudutan dari Sekoto Bacang pria idaman. Pria idaman. Monggo no tasih wonten monggo yo. Nggih niki wau saking penggemar setia Mas. Nyuwune kawin kontrak terus napa Pak? Rapopo iku sing piye? Kawin kontrak tambal ban. Nggih. Tambal ban terus wae enten sing nyuwune pokoke melu. Pokoke melu. Ah nggih niku sageden bedayan mawon Mas. Nggih selamat datang untuk musisi. Nggih. Mas apa namanya? Hah? Mas Kliwu. Nah, temen dekete Mbak Ika Rempong. Nggih. Nah, tadi siang tugas do kene no. Oh nggih, mau. Waduh, Sing elektron nama elektron. Yuk monggo Kliwu. Nggih. Kawin kontrak. Kontrak lagi Mas. Iya iya. Sama Mas Jono. Budi Wijaya. Aku nyawa, aku jatuh cinta beneran.
adindaku sayang. Apa rasa ke wajahmu yang ku kenang, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanya adik yang ku sayang. Cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan kita ini bisa diperpanjang. Ada lagi istilah kawin kontrak. Berapapun masanya akan ku bayar kontrak. Kawin kontrak. Nggih. Neng Adis. Nggih Mas, kirang berapa lagu Mas? Nggih, ngapunten iki wau wonten bocoran, mangke wonten bintang tamu nih. Nggih. Nah, Untuk yang sekarang berapa lagu? 1 atau 2 lagu? 1 atau 2 lagu. Nggih niki wau wonten nyuwune bojomu Tasilie. Terus niki teman-teman Anda Benabo nggih ya. Nggih, Gubuk Asmoro Mas. Gubuk Asmoro. Oh iya dong. Saya tak gubukne sih ae. Oke, siap. Ya Gubuk Asmoro. Yo. Butiwi Jaya iki. Jika ada delewong. Terima kasih Anti liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren
tak gedruk pisan. Aransemennya macem-macem, ada reggae. Nggih. Ada Samboyo juga gedruk banget. Gedruk nggih. Apa yang nggak bisa Budi Wijaya? Pokoknya harus bisa tuntutan. Nggih. Ya no, tinggal satu lagu napa? Nggih niki mau Mas. Bojomu tak silie. Setelah itu nanti ada bintang tamu. Nggih. Dari mana no? Dari Jakarta Mas. Wow, spektakuler banget. Nggih, dinanti dulu ya. Bojomu tak silie rien. Monggo. Yuk, terima. Ah, iku masuk. Bareng-bareng Budi Wijaya. Dele wong anti galau.
berakhir sudah deretan dirimu dan dirimu. Nggih Mas. Mas pun lali. Piye no? Nggih, si Mokerto mendatangkan bintang tamu Mas. Oh jelas. Dari Jakarta. Nggih, mari kita sambut inilah. Buat. Inilah Naza. Mangga King Nasar. Kok buyar sih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bojoku. Yang di belakang gimana kabarnya, semuanya baik? Gak boleh tawuran ya. Nanti kalau tawuran tak susoni kiwa tengen. Ritane wayang Jawi bor heng praja engko diraja Rahwana raja arane kawe geger. Bu sehat, tak dungakno sehat semuanya ya. Preketek tutuk ndi Mang Mas? Nyolong cinta Ya Aman cangcut tuman Malam kau wis dadi awu Obong gede Bokongnya sama Jroning praja Dewi saya aman Mbak Adi. Ayo, reketek. Cerita wayang Ramayana ing negara Ngalengkotiraja Ratu Buta Rawana raja gawe geger kolon dari sito Hanoman si kete putih soa taman sinto dijemble konangan Indra Jetlan Pati ne Anoman ora wedi gede ela dalang Alengkoti obong obong pilo ojo pati sulung omah gede kobong dadi areng koso buka nangis gereng-gereng
critane wayang Ramayana ing negara nalika diraja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Sita Anoman ikene putih soan taman Sita dicamule aku tangan pegel aku mbabungi ne Anoman ora wedi gede Allahumma sholli ala Muhammad la dalan arenggo diobong kobong pilong wao aja pati jumlung magede kobong dadi areng dosa muka nangis gereng-gereng iyo ae ya iyo iyo ae iyo ae ya iyo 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 jerepet pentil nambah 2.000 iyo ae ya iyo iyo ae sampai nanya sengaja dalam pentil saya minta tepuk tangannya mana dong semuanya matur sembah nuwun Budi Wijaya penontonnya luar biasa. Saya minta yang belakang tepuk tangannya mana dong? Tepuk tangannya mana? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Nabi sah. Ya napa Bu sudah puas apa belum? Napa? Kula modon Sidorondo. Aku cek perawan lho rek. Cek perawan pori-poriku. Ndi sing jalan Sidorondo? DP. DP dulu. Ya mau gantengi bapak. Kudu tak susoni lho duwe akeh rek. Oh, ya mau kaya belantik kere iki. Nggih. Nggih, Sidorondo. Iku lho njaluk duit ambek mama. Mama Yukero. Ayo Pak D, ndang Pak D durasi. Ya kalah sampe nambah Sidorondo 50.000 ban bocor 2.000 ku tambah 8.000 cek jangkep Pak kelotok ya. Ya ampun luar biasa ndawar Belandong. Di mak desane mak. Simongkerto. Allahu Akbar. Semua. La ilaha illallah. Reketek.
kabeh iki wis kepacut ibarat bubur ra bakal dadi sego mula ketuntu iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo yo Budi Wijaya nyok joget tua benang arep ayo mbak ayo nganut instruktur kabeh mau ora perlu mereka dek jos yen aku sanggup jadi kowe lan aku kamu kok dadi jodone ora kena prawane tak enteni batine ora nyono sampean sabar ngenteni ingatane tresnamu tulus lan suci asing asing sekali pangapurane Doma tresno bebojoan selawase ayo Pak D nyong kopinya tak serai bersama saya Ratna Antika bukan saja kiramu digawe orang urung iki wis dadi rondo kabeh iki wis kepacut ibarat bubur ra bakal dadi sego kamu lo ketuntu iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo Caca Caca yo kabeh mau ora perlu digendoni janjiku biyen aku sanggup jadi kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni benconge ora nyono sampean sabar ngenteni ingatane tresnomu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno jodohan selawase andung tresno kebojoan selawase sudah ya bintang tamunya 1-2 lagu saja di sini Sabu Kriti Ranggon nggih apa nggih apa iku mang Gino, terima kasih matur subanuwun bintang tamune. 2 buah lagu. Nggih. Gino, dirimu tadi naik lupa. Jaran Mas. Sekarang pulang harus lupa. Jaran. Sumangga. Ya. Monggo patunan no. Yo ubur-ubur. Ikan lele. Ubur-ubur ikan lele. Dapat. Wayaku jaran le.
ya. Lo. Ya. Anggone ku mikir kowe tansah gawe
bingung hatiku. Rino kelawan wangi aku tansah memuji marang kersaning Gusti. Muga kang kuwasa enggal paringi merga kowe lan aku bisa urip mulya. Kowe lan aku bisa urip mulya. Iraga budaya wijaya. Budi Wijaya lho iki. Sajose. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.